ingkang radialit nggih wau kan sing pertama gerang iki rada cilik paling ya kacek setahun lah karo sing arep nggih niku wau sampun ampun kesupen kundur niku tasih wonten joki-joki handalan nggih saking Kuda Saputra suaraku saya jeru oh enak oke yuk langsung Mbak Naina ya Mbak Naina yuk Mbak Naina yuk sepate masyarakat yuk he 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 Oke, selamat malam kembali Mbak Naina. Selamat malam kembali Kang Mas. Ya, gimana sudah ngantuk apa belum menunggu pasukan? Rotok Mas iki kriep-kriep rotok. Lagi ngaturaken pangapunten abok bilih kula wonten ing dalu punika suarane serak-serak rada garing titik. Amargi nggih 3 minggu kepengker niku ngowos. Sampeyan iki? Nggih estu, niki wonten swara tasih 3 dinten niki wau. Enek suara itu 3 dina apa jenenge 2 minggu punjul 2 dina kuwi mah jeneng karo wong omah iki nggih basa isyarat. Piye Mas? Jajal karo aku saiki isyarat. Oke, iki isyaratku sing ora enak kena sampean iki. Samomo ora iso isyarat gambar. Samo njaluk kopi digambar ya gelas ya ta, gelas separuh ireng separuh putih. Ngono kopi. Terus apa neh? Kena susu ya gambar gelas tok susu. Oh, gambar gelas tok gambar. Aku iso gambar susu Mas. Aku iso gambar susu. Pengen ro ndak? Iya nek gambar susu. Tapi ndak usah tak gambar ae. Nek pesen sak cangking bendino susu. Nek pesen susu ya ta, nang kafe pesen susu ndak usah gambar. Karek nyeluk pelayane. Oh alah. Mbak mau beli dong. Iya Mas, berapa? Ada 2 tahun lagi piro? Iki malah diakeh iki aku malah kaya ngono. Nggih, nombange derene jenengan Mbak Naina menapa sepelan karo Mas Sotok penjual keris murah Indonesia. Aku lek Pandawa Carita to kan sing 200.000 ngono. Masuk dalang nggih omyang arep nyantet wong. Maka kembali lagi bareng-bareng Kuda Saputra. oke, lagu terbaru Sewu Kutha. Apa tutu? Oh iya betul, Sewu Kutha. Aku mek ngawut ora roh, lagu anyar bluk janan aku. Sadarkah kau kasih kelakuan kamu sungguh sangat menyiksa aku, padahal ku beri apa yang kau mau, tapi kau tak peduli aku. Sakitnya hatiku dengan semua caramu, bila kau terus begini, seperti ini nanti ku bisa pergi. Aku mohon sayangilah diriku di dalam hidupmu.
pujaan hati. Terima audio. Terima kasih. Muda Saputra. Pancen biro deh. Pasti toh. Dalam Mbak Naina. Joget Jong. Ayo. Ayo gelek siapa kowe? Gelek siapa? Oh, ana gelek. Sakitnya hatiku dengan semua caramu. Bila kau terus begini, nanti ku bisa pergi. Ser, joget di belakang. Aku mohon sayangilah diriku di dalam hidupmu, dan kamu jangan kasar-kasar lagi. Dengarlah pujaan hati. Aku mohon mengertilah, kita jangan bertengkar lagi. Hadapi semua dengan dingin hati. Dengarlah pujaan hati. Wenaco. Kuda Saputra. Asik. Ae. Assalamualaikum. Asik ahem. Cilik-cilik. Cilik ahem. Ayo. Kalau ada orang joget lah, lemburi kan? Eser. Sakitnya hatiku dengan semua caramu. Bila kau terus begini, nanti ku bisa pergi. Aku mohon sayangilah diriku di dalam hidupmu, dan kamu jangan kasar-kasar lagi. Dengarlah pujaan hati. Aku mohon mengertilah, kita jangan bertengkar lagi. Hadapi semua dengan dingin hati. Dengarlah pujaan hati. Sekali lagi, aku mohon sayangilah diriku di Sendul penyanyi mata beling ini tak tembelin. dan kamu jangan kasar-kasar lagi. Dengarlah pujaan hati. Sampai bawah mas, ayo mas. Aku mohon mengertilah, kita jangan bertengkar lagi. Hadapi semua dengan dingin hati. Dengarlah pujaan hati. Hadapi semua dengan dingin hati. Dengarlah pujaan hati. Halo. Oke, terima kasih Mbak Naini. Naina. Ya Naini itu loh mas yang benar. Naini apa Naina? Naini. Lah Naina nih. Naini. Iya lah. Lah ini itu Naini. Naini. Lah ini. Oke, makasih guys. Saya sakit pinarak rumiyin. Nah, menika ingkang wonten niki sampun siaga. Oke, saking ya, kita santai sing nggih pang ya. Oke, karo ngenteni wong nggih pang lho. Cek. Nggih, wonten ing dalu punika wonten griyanipun Bapak sapa ya mang lali kalian aku. Nanti catatanku sik, catatanku tak golek isik. Lho. Oh, sik. Oh, masih isik. Nggih, dia wau wonten ing dalu punika wonten griyanipun Pak Parji kalian Ibu Supin nika ngramaken ingkang putra menika Den Mas Bagus Ari Irawan pikantuk dening Nimas Ayu
Helen Nanda di Mawaut. Iki jereke kan diingi ya Mas ya. Yang diingi ya. Enjingnya 3 hari 3 malam. Waduh, iki sesuk iki tangkap neh. Pencak dor. Iya goe kan pencak sik ning kene iki. Woe. Kaya iki bocah sumuk iki. Nggih, Nun. Rudi kan tiban ya apik Rudi. Bisane turun ke gedek kan kono. Oh ya, sampun nggih. Oke, monggo kanggo Sumawati kang kula hormati, sami-sami sesarengan midharaketaken saking Purwarga Kuda Saputra. Sumangga. Ayo Nuk. Ayo nok tiga penak nean gone berjoget hayu yo was yo lo ya lo yo was was la yo waspada yo la
waspadake cah ayu. Para Sri Kandi saking Kuda Saputra lho Man. Nggih. Lah nggih. La. Iya. Panggah mening. Kuda Saputra. Kandhane ya. Ya. Aja lali jaranane ingkang nami Kuda Saputra. Aja lali jaranane ingkang nami Kuda Saputra. Aja lali jaranane ingkang nami Kuda Saputra. Kuda Saputra melihat-lihat keramaian yang ada, bis sekolah tak bertindak. Ke saya orang becak, saya bis sekolah. Aup. Nah.
Kuda Saputra nonton jaranan ayo yo nonton jaranane Kuda Saputra Op. Nah. Katur kadang mem kula Mas Gaslek ya. Ayo Kang Si aja sembrono Yo Dek aku tak pilih kacang apa nongko dadi wong lanang bojo sembrono ingsun ora bakal sembrono Yai aja sembrono ya tas liramu rame witi dhisik ingsun ora bakal sembrono marang wong wadon liya ya mas ora rumangsa sarwa sarminggu ya angge tingkae suwe-suwe kak aduh Dek aku sing meru Iya. aja dadi hatimu turung-turung kowe nesu iya kali gawa pancingan lali ora kelingan yen lali ora kelingan ya wis ra apa mas ra apa aduh Dek aku sing nguput aja pinjer prengat-prengot wong payu dadi semrawut ditutut santra piketut sosor bebek disosor mari salahku dewek aduh ayam sorry besok-besok Orang lagi manis kene batu jaturu sengat katuru ane ayu ayu rupane janji kemis mesti dadi nesetu yen kagem tak tinggal ayu lelo ayo nonton jaranan campur sari Kuda Saputra
iso sanget ingkang nami jaranan kuda saputra. Ya ben, Kangsi. Ayo Kangsi. Ah, Kangsi. Ya, aku kangen suaranya Kangsi. Iya. Ayo Rene no. Wes. Ana ngendi? Ayo. Aku muktat sakelingan nalikane biyen urip kakak senajan wis pisah suwe rasa kangen kok yo kaya ngene ora kapangon lali Banda donya janji kupian mung tansah tepi ben tak kredoni kok. kelak kaluk dadi saksi Iya pungkasane ilang ana ngerti ayo no Angel apa kowe ora ketun Aku babar pisan ora gumun kaya rekaman Sari ana liyane luwe saka aku sing bisa nyenengake tresno ati pawitane Bodoh-bodohnya kuwi tuturan awae au nanging batin kurani lo gelan kalo diwenehne wong liya berhibur bersama Daranan Campur Sari Kuda Saputra. ayo dipisahke lho Ya. aja nganti dipisahke monggo Mas aku mung tansah kelingan nalikane biyen urip kegilangan senajan wis pisah suwe rasa kangen kok yo kaya ngene ora kapangon kulali janjimu biyen mung tansah tak kepi kelak kaluk dadi saksi pungkasane ilang ana ati monggo Mbak Pita lho ninggal aku babar pisan orang gumun ya nyapa gumun ninggal kowe gumun dasare ana liyane ya mesti lho luwe saka aku nek wong nem ra salah sing bisa nyenengake tresno ati pawitane
Iya tok. Yen tresno mung nganti pawitane kok wong ayu. Dudu ukurane. Nanging batin kuralilo. Langkah Iya, film kalonge piye? Wong liya. Ora tangene wong liya ning tak gol ngono. Lolole oe. Tau. Lolo. Goyang Siti Jos. Lir-lir tandur ewa sumilir tak ijo royo-royo tak sengkup penganten anyar bocah anget ora Yuk. Let's say. Yuk. Salah. Yuk. Salah. Asli dari seperti di shootingan Mbak Beta Asli Mas Tito iki. orang Iki tahu mulai asli wis to. ini orang mulai tanggapan kok mulai Ayo Mbak Mbak Tita. Beta karo goyang dan persis Aku sing disayang ra bakal luntur tresnamu ra bakal ilang nyatane saiki wis beda atiku mung
sumalah nganti seprene ora boleh saiki ora boleh apa wis lali ning saban wis oleh ganti sabar angenteni enggal lile gelebani gelamule tanggu ojo panas aku isi tresno sliramu masa to Mbak Beta nggih Kang tresno karo sing ndi ae ya iya tak dulu dang sayuk gembira berani tampil beda tak keduanya cara tak kuda saputra ayo dong mas semua wong ayu iya